rojo nek ing kasotan mentara. Boten saking pati. Matur nuwun. Wah, sik betaku. Kowe kok takok aku yen. Aku wong pati. Kula niki rawong pati Kanjeng nggih. Lah panjenengan niku sinten? Aku nerang kusumo. Ana kok rojo nek ing kasotan mentara. Gusti Pate. Jenenge sapa? Kula Saridi. Yang tak sawang sandang pangan gumu, kowe wong randume. Nggih. Yen aku ngerti maksudmu. Kowe kowe wong sing duweni luweh. Ah, sampean. Kula mboten duwe napa-napa Gusti Pate. Ngene ya, Din. Nggih. Kowe apa ora kulak pawarto adol parungon? Napa kan? Yen ana ing kasotanam taram kae lagi nganakake sembono. Kanjeng Sultan Agung Hanyokokusumo nganake sanyamboro sok sapa wae seladan kae kire pacukling paculing bali sing bisa ngalahake kala windu sim saka ing pasroban kae bakal diganjar kemrawat ngaten saestu witenang aku mesok goro karo kowe kula angsal mlebeti mboten yen kowe pengin lebur sanyamboro kena. Ngaten nggih. Aku mung arep mau. Yen ngaten kula nyuwun pangestu tak nderek ngeboni sayem kula. Ya ngono. Nggih. Ya kaya ngono ayo. Hei. Jam-jam hari enggak kalau windu
menungso kuwi dititake ana ing alam dunya. Iku ora kon jejodohan karo jin. Semono uga jin kuwi yo diciptakno Gusti Allah ki ora kon duwe bojo menungso. Dadi aku salah. Salah. Aku makhlatul jinna wal insa ila liya'budu. Ngomong apa kowe iki? Ora mudeng biasa. Satunya Allah kuwi nyiptakno jin lan manungsa, kira kon dijodohan uga. Allah iku pakanan apa? Iki cahe iki jin kafir menawa. Loh, kafir ora ngerti kafir iku apa? Kafir kuwi wong kang ora percaya marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah iya Gusti Allah iku apa? Undhe-undhe dasem. Undhe-undhe tak panane. Allah sing nyiptake jagat kal jin lan manungsa. Ora kon jejodohan ilalia itu kejaba mengko ibadah nanti ora kowe ibadah. Itu apa nang rajo? Yo jin jin aku kok. Ibadah iku siji. Yo aja gawe kapitunane bangsa yo manungsa, yo bangsa kajiman. Ora entuk gawe lara atine liyan. Aku ora gawe kapitunane liyan. Lagi keker ngono. Segae keker. Nek aku entuk retno jinoli bakal tak mulyakno. Jaluk apa bakal tak turuti. Apa aku salah? Cah iki ndak mlindur. Mlindur piye? Lah wong jin gak pengulyakno menungso lah mulyakno piye? Nek menungso iku sama ya duwe omah gedhong, duwe mobil kinclong-kinclong. Kalunge gedhi. Lho jin gak pengulyakno menungso. Nek jagatku yo ono. Ono. Sing jenenge kuwi kasat mripat, jenenge alam kajiman. Alam jin lan alam menungso kuwi beda, Mas. Nek kok omong-omong dur. Kira-kira kowe wani aku tenan? Lho. Jin iki dure ya ora dhuwur ndek ra ndek. Kene cara tak kepel ngono ya. Terus gemburi. Wong aku kira-kira ya dhuwurku padha karo kowe ae kok. Ya piye kowe dhuwur karo ndas masjid iku apa? Ndas masjid matamu ngono. Lha iku. Iki muspoko are, ira-iran are. Rumah saku ndas masjid kok sunggi. Omonganmu. Ngene ya kalau iki. Yen kowe ra kena tak elingake. Iya. Aku sing dadi kepalamu. Kowe dadi kepalaku tenan. Iya. Nek aku sing iman karo kowe. Lah kok aku mlarat ora sok kowe mani. Ora perlu tak mani. Ora. Kepalat. Aku kok
kok sirnakno aku seneng ati. Itu aku dari sarikin mau ngampul. Lakoni sarikin kok. Iya ngerti. Yen ngono aku kok sirnakno toh. Ora. Aku kalah karo kowe. Lah ngopo? Jeniku kena lara. Nek ora iso mati, kowe lungguh nang ngarepku. Aku ora mati ning ngul golek papan pati. Lungguh kene lungguh. Lungguh to. Nah, carane jeniku lungguh. Wong iku karo cara liwat ae dijajal iki terus. Pandhen kok. Iki didesak apa pun. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Iku jem ora keto.
kene keporo maksu. Sing ngrasakake iki panjenengan. Boten kualan. Ora. Nggih. Dimen cetha nggonmu matur. Nggih, Kanjeng. Bener jenengmu Saripin. Nggih. Bangsa kowe endi? Kulo saking Pati. Saka Pati. Nggih. Patine endi, Den? Kulo wonten dusun Miyono, Kanjeng. Saka Miyono. Apa bener jumbuh lan aturing Resian Pati Narang Kusumo yang itu sila sing bisa ngalahake kalau windu betul kula iya tuh peti kali sarung kula jadi kalah itu orang karono kowe yang karono sarungmu oke sarung kula nah kok bisa kalah baik kok karo sarungmu kula dia belengeran kok kula belengeran sarung kula nah kok belengeran ini belengeran perkara apa itu nanti kula kubah nah yuk saya kebangetan kira ya kowe tadi kok jeneng sandang pengangku kok ora kok umbah. Lah niku ra nek kumpul bojo dikumbah Kanjeng. Kula mboten duwe bojo. Kuwi ra di bojo. Duwe ning ado kalih kula Kanjeng. Oh, ngono dadi sawetara pepisahan mergo karena kowe lagi lelaku. Nggih. Oh, ngono. Menawi sarjana menika menungsa tekan gadhe kaluwihan. Katane pun saged ngawonaken kala wintu. Menawi sekret musad dari apa kaya ngono ya? Ini kaya ngono, saya terus mendo, aku tak udah rasa Din jauh aku tak udah rasa lagi kowe mbok menawa yang ngone seliramu bisa menei dalam nanahku bab ruwet rentekin kasultan Mataram sing tak galih rino kelawan mengikui mau kan mbok rekno jinori ingin ini wis kudu para sawetara suwe kang mbok rekno jinol kuwi gerah mung gerahe kuwi panjenenganku dhewe ora bisa ngarani mergo saben-saben pendak kala mangsa ki ngramyang saben duweni bojo ora suwe ki mati lho iki lho aku dhewe gumun niku nek cara ngen kula ngoten iku nek saben-saben duwe bojo kok sedo nggih. Iya iya. Niku namine wong wadon baulawean. Baulawean. Nggih. Baulawean iki sing piye? Baulawean niku menungso nanging sajroning anggane menungso niku wonten sukmane bangsa alus ingkang saged nilakani dhateng tiyang besar ing tertentu tiang kalau wau ingkang nembe jejodohan iku ingkang dados padhang para mangsanipun apa kaya ngono nek ngono tak rasake tembungmu ana bener mergo ora pisan pindho kang mbok ketno jinoli duweni garwa nanging saben saben cedhak lan kang mbok ketno jinoli iki mesti tumekeng pati menawi kepareng napa kula kepareng nyobi musadari dhateng Gusti Putri Kanjeng. Apa kaya ngono? Nek kaya ngono tak keparengake, Din. Ngaten. Dimen panandange kang mbok retno jinole kuwi enggal-enggal badal uwal saka ragane bab baulawean mau. Nanging menawi mangke wonten kedadosan napa kemawon ampun kaget lho nggih. Jalaran medale sukmo alus ingkang mapan ten anggane menungso kadang-kadang ngoten iku nggih saged dipersani kadang-kadang namung gondo lan rasa ya ya nek ngono ora ditindakke Saridin selak mesake kang mbok rekno jinoli mergo kahanane wis kaya mangkono kaya-kaya wah kuat aku nyawa ngaten nggih dadi kula coba ya ya melu memuji Saridin muga-muga kasembadan anggone musadani lan kang mbok retno jinoli kula pitados mboten Saridin bismillahirrahmanirrahim walau ana qur'an suirat bin zibal au kuti abdil ab au lima bil maut Allahu Akbar. Allah
Cari Dit, yo. Aku jaluk pangapura, Dit. Awit kabeh mau saka tumindakku ganggu gawe kan Retno Jinoli. Kulo ora bakal tak baleni wis Dit, aku jaluk pamit, Dit. Senyatane lumantar kumsliro kan gok Retno Jinoli wal soko ing Bebaya kula namung sadurmo ya iki sungguh pangandikaku nalika semono sepisan sapa pawongan sing bisa gawe padhang ing negara Mataram kuwi bakal tak gajar mukti kengongko loro kang bisa ngusadani lan kang Retno Jinoli yen picil putri bakal gak sedulurake Sinara Wedi nanging yen micil jalu kuwi bakal tak jodohake nang kang Retno Jinoli kula badhe dijodohake mergo sliramu micil kakung kula panjenenganku bakal namtu lan kang Retno Jinoli panjenengan kalau bucu siji mau ngotong sakit napei lho ya udah iso tapean dewe tegesin itu ngotong pulau tunggoni pulau ini pun di bucu malah kaporo pulau pun di anak oh jadi kuwi toh enggak pawadanmu kue rabiso nombolan kanggok Retno Jinoli mergok kuis danak lan bucu bucu pulau tiga bucu mu kuis telung enggak lho kue kok doyan kados pundi kemawon kula rumaos kapotangan Budi lan Saridin awit menapa kirah panjenengan ingkang saged musadani namung karana Kakang Saridin sinaos kados pekaten kawontenanipun kula namung nyuwangaken dhateng panjenengan kangge Retno Jinoli nggih kan botenipun sagah kan botenipun nampi dhateng Kakang Saridin ya iso jane ya abot sak jroning ngaku. Mergo Saridin kuwi wis duweni bojo telu cacah. Yen mengko aku dikira ora bakal njanjani janji. Senajan to aku diwayo kelawan Saridin kuwi sak katrine cacah. Ora dadi bakal tak trimo kok ya iso. Dados panjenengan trima ketang Saridin menika sampun kagungan garwa tiga. Menawi boten wonten Saridin, mestine kula
menika dereng waras kados mengaten. Oh, kados mengaten. Saridin, sliramu go krungu dhewe. Umpama ora lumantas sliramu kang kok rekna jinoli, ora bisa Bagas waras kaya ngene uwal saka panandhani. Mula ketang kepiye wae. Gelemo sliramu nampa marang kang mbok rekna jinoli dadi Gusti Ayu no Jinoli. Ampun ketun, ampun ketubung. Kulo niki wong desa, bojo kulo wis telu. Jenengan gak kepengin dadi nomor papat. Sakitku. Jane ati kuwi ya lor. Mergo kuwe wis duweni bojo telu kan. Nanging bongo dikaya kok aku matur syukur trawan. Mergo kowe wis sabian putrawan aku, nanti aku Bagas waras kaya ngene, ora nandang lono kaya Gusti Ringu. Ko, senajan to aku dadi bojomu sing nomor papat, aku gelem ora bakal ketun sakniki. Sampeyan gelem kula dak rekoso. Lho, engko disi Saridin, sebabe kemawon ingkang trimah saged nampi kahananipun Saridin kados mekaten. Sak boten-botenipun mangke rampung anggenipun tuwi kula warga ing Pati. Kula suwun Saridin menika enggal wangsul wonten ing Mekaten. Mboten. Mangke kula nyuwun dhateng Gusti Ayu Kajidoli yo bojoku. Upama kula suwe ora bali ning Mekaten, mbok menawa ana apa-apane dhateng kula kanjeng Gusti Retno Jinoli kula kene sumusuh wonten Pati. Yen aku sumusuh ana ing Kabupaten Pati, banjur aku jumujuk ana ing desa Mugi. Jumujuk kok wonten ing dusun Miyono. Nggih. Nek iki yo Dai Sultan. Iki
kono tindak kewajiban ya. Wong aja nanti rumangsa lho. Saridin, nek kaya mangkono kekarepanmu, sawetara kowe tak weni kalonggaran utawa kalonggaran wektu kanggo pamitan lan kanggo Retno Jinoli. Sawetara aku tak ngayahi kewajiban ya. Dipatuhi kanggo semoga terus kecangi. Iya, iya, iso. Sampun luat raos tondo pitakon sak lebetipun tunggal. Kuliasan. Aku pinggung mon banget. Apa kurang samubarani anggon urip ana cirebu. Apa pisanamu kurang akeh? Mboten kados. Tanjur bakok kok kuliasan iki. Tuhunipun Kanjeng Ibu sampun mangertos. Menapa ingkang dadosaken pinggetipun manah kula?
jalaran sampun mula wali kula matur wonten ing ngarsa panjenengan. Bilih kula menika sampun ngancik tataranipun kadewas. Ejo. Kula mboten bocah cilik wingi sore mawon. Ingkang saged dipun napusi. Ingkang saged dipun reh-reh dhiripun sedaya. Dole asanipun. Aja mbingung rasane ibu. Coba blaka wae jane apa sing mbok pikirake. Kulo namun pengen mangertosi sinten sejatosipun Sudarmo kulo. Cung Yasan. Kula bali kuwi sing kok takokake marang ibu. Kuwi kepengin ngerti sapa sejatine Sudarmo aku. Nanging jawabane ibu. Ibu ora bisa mlakakake. Awak kabeh mawa pakojo ing kahanan. Yang nanti aku belum mengalami sirapu. Yang nanti gue juga lagi bolo direpu. Banyak ibu besok gue impek lapan sopuk. Menawi penjenengan buatan kerso. Walaupun datangku. Ateges penjenengan buatan kerso kalianku. Penjenengan buatan kerso kalianku lho. Masa dikit. Yuki ini pekor nyoba yang menunggu. Kasunya kami pun gak bersama. Panjenengan sama ngendika pilih panjenengan ingkang lair akan kula wonten ing jagat boten wekal menawi panjenengan sakit bobot menawi kula boten kagunangan pipih panjenengan kula matur nuwun. Menapa lepat menawi kula kae larake wonten ing jagat menika awujud kaku. Kedahipun saged mikul dhuwur mendhep jero asmanipun Yesus. Nang kados pun kula saged mikul dhuwur mendhep jero asmanipun tiyang sepuh. Menawi kula boten mangertos sesudharma kula. Menawi panjenengan boten kersa waloto dateng kula sinten sejatosipun Sudarmo kula. Kula sampun saged dudut garisipun pawukon. Menawi kula lair wonten ing jagat menika. Jalaran tumindakipun panjenengan anggenipun rampat. Aku kuwi nemoni lelaku suwene
Somyon. Eh, Pangestu nipun. Sek.